Bumi mekar bunga wijaya kusuma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi keluarga desa Mbak Supina. Pemirsa, sore ini Mbak Supina ini anak lanang yang ini besan. Arep ngomit kembang jaya kusuma pemirsa. Mbak Supina penasaran pengen roh mekar kembang jaya kusuma kuwi kaya apa? Kebengi wi mak mekar mak. Iki tak kemet mbak anak lanang. Penasaran pemirsa. Wis ngene pemirsa ya dongane muga Mbak Supina mekar kembang jaya kusuma. Nanti malam mekar pemirsa. Terima kasih sudah dukung channel Mbak Supina Desa. Semoga diberi kelancaran rezekinya, panjang umurnya, sehat dan bahagia sama keluarganya ya pemirsa. Dan doa pemirsa. Bunga wijaya kusuma. Wijaya kusuma. Jarang pemirsa bisa tahu mekarnya pemirsa. Telung pot ya iki. Oke. Ya iku sing tengah Sing kono. niku tales niku. Tapi Endi dah, Dek? Iku bisa tales-talesan. Oh iki ta? walah iya lah wong Oke. wis gak tau mbok sirami dah iki. Lah iki yo kerjane lemu ayahe lah ngono bulan nang kabeh ngono. Enten kana habis lagi. Lagi lah. Lagi. Oke pemirsa, tunggu pemirsa nanti malam mudah-mudahan bisa tahu mekarnya. Engko nganu mak apa? Mangan sik karo ngombe kopi ben gak keturun. Oke pemirsa, tunggu nanti malam ya pemirsa. Jaya Bunga wijaya kusuma, bunga yang langka. Suara nggak kopi pemirsa. Soalnya iki kok bengi mbak suara kemit kembang jaya kusuma. Kembang jaya kusuma nggone anak-anak kono pemirsa. Iki wayah mekar lah iki mbak penasaran. Pengen roh mekar iki kaya apa. Dadi engko mbak suara kemit pemirsa. Tinggal kopi, engko makan sisang. Ape melek-melekane kok pemirsa. Ini mertua aku pemirsa, nama Kulan pemirsa. Anak lanang. Nandur Mbak penasaran. nandur bunga wijaya kusuma. Nah, prediksi ini kira-kira ntar malam nih mekar pemirsa. Soalnya wis untuk bisa tunjuke lah. Mbak Suki penasaran kembang jaya kusuma ku kaya apa. Bagus pemirsa itu bunganya pemirsa. Baunya harum mak jarine mak jare wong-wong. Soalnya sak umur Mbak Suki rong pernah weruh kembang jaya kusuma ku kaya apa. Ambune pirang wangi jarine mekar mak. Bikin kopi dua pemirsa. Soalnya Mbak Suki wonge yo kecanduan kopi. Masalahnya anu pemirsa apa? Mekare itu ndak tahu jam berapa. Biasanya malah ngeleno pemirsa. Ngeleno kalau ditungguin itu ndak mau. Ada ditungguin sampai subuh, ditinggal melangkah lawang ngunes mekar karepe. Nah ini ngeloloni pemirsa, ngeloloni ngombe kopi ben gak ngantuk. Engko ya mangan barang pemirsa ben wareg dadi ben nggodang wetenge lesu terus mekar kaya malah Tinggal mlayu mengguri ya malah mekar ya. Mekar ya. Tadi mau ngeler nasi pemirsa, nasi cek panas, Mbak Suki malah gek nyolok ya. Pilar dulu. Bikin kopi. Kental-kentalnya ben betah melek. Masuk kita ngombe kopi ngeluh pemirsa. Mbah ra ketang sedina pisan ki mesti ngombe. Kadung kecanduan. Nah, gimana ya kemit kembang jaya kusuma Mbah Sumopi. Wes, kopinya siap. Siap makan, siap minum kopi pemirsa. Lanjut makan. Makan dulu pemirsa, ben gak keleson. Mau kemit. Nah, kalau sayur kok mbek botok.
Apa ini? Botok klandi. Botok. Botok pemirsa. Botok. Botok. Sayur menir besok. Pemirsa, Mbak Suarep sayur menir karo botok. Ya, nambah Botok pemirsa. sama tempe. Di Karek dua. wargi pemirsa engko kodang pas nunggoni loroh lesu ditinggal mangan mekar gak malah. Ya wis Kale nganu ngleno biasane pemirsa. nganyil. Jarang-jarang sing iso metuki kembang Jaya Kusuma. Tempe ini ngelawah kue. Sapa lawan cukup. Berdoa dulu pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rosakinah bakina anda benar. Amin. Pemirsa, Mbak Su makan dulu. Makan dulu pemirsa. Botok. Anu kemit. Ngombe kopi sik pemirsa ben ora ngantuk. Sebar makan Mbak Su. Ngopi pemirsa. Ora ngantuk turun. Aku kepahitan kopi ini. Paipen. Kepahitan aku. Ngene. Tak gawe kental-kental pemirsa. Soalnya ape kemit. Alhamdulillah. Selak mekar kok ayo ndang rono. Yuk. Ayo mak blayu mak selak mekar kok. Guli mekar bunga wijaya kusuma. Walah delok mak mekare kok apik ombung ngene ya. Iya. Iso koyo ngono aku Cuma- sak lagi iki. Main mekar ngene iki nek bengi tok Mak. Awan mangane ora tau mekar. Lho kae sing siji ya mekar Mak. Iya dan kuwi, iya dan kuwi. Hmm. Lah untung emang ndang mlayu, ndang mlayu kok manah yo ora weruh kene. Ya Allah. Baru pertama kali ini pemirsa lihat bunga kusuma wijaya. Mekar. Ini baunya harum sekali pemirsa. Ampun koyo ngene mabret pemirsa. Masyaallah. Mbak Su sak umur-umur langge iki roh makroe kembang Jaya Kusuma. Senajan Ini ora iki urung pol Mak Tawi Mak. lah yo, Kum. emang cara roh kawit awale Nah. kok kuncupe malah Yo ngono kuwi mau ngleno seneng. Ini belum semua pemirsa nih, baru pinggirnya ini. Mak, delok sing sebelah kono Mak. Kita cilik Mak ya sing ini. Yo. Mungkin 1 juta mungkin. Lanang wedok. tapi besar sing kemang lho iki yo menawa yo sak judo iki kan pirang pot mung 4 pot lho Kira dek cilik. sing wis kembang rong pot pemirsa. Nah iki mang Mbah Su jendang Blayu. melayu ayo selak mongko selak klenan biasane kembang Kusuma iki jadi wong sing jaman kuno-kuno iki jere ngleno pemirsa. Ini belum full pemirsa no, baru pinggir-pinggirnya. Nah, ini yang sebelah. Yang sebelah. Kayak ada jaring-jaringnya pemirsa. Jaya Kusuma. Nah, ini tepat jam 11 malam pemirsa. Jam 11 sih Mak ini. Jam 11 mekro ya. Nah, tadi sore
udah ada tanda-tanda nek apa mekrok pemirsa. Tapi ini belum full. Biasanya full Jam 12. full kebuka semua itu pokoknya jam 12 lewat pemirsa. Tapi ki baune apa kena angin. Mabrat. Kena angin nek wis basa Jawane mabrat lah pemirsa. Ampun nih. Wangi. Ini Pak Pinteran. Jarang-jarang yang punya bunga Wijaya Kusuma bisa tahu pas mekrok ya pemirsa, soalnya mekroknya cuma malam Ngleno. Ngleno. Biasane ditunggoni sampai pegel mripate uga kayak iso. mekrok pemirsa. Ini besok pagi ya jam 5 atau jam 6 wis udah nggak begini pemirsa, udah balik normal lagi. Kuncup maneh. Kuncup cuma cara mono wis nganu Mak. Yo wis gak gelem mekrokne lah mau suwengi kitok pisan. Biasane wis. Nah ini pemirsa ada kayak jaring-jaring itu yang baunya wangi sekali. Kayak nyemprotno minyak. Kayak nyemprot minyak. Ya gak minyak sih Mak, kayak gas. Soalnya harum pemirsa. Gandane warung banget. Ya aku yo pertama kali roh kembang Wijaya Kusuma sing kae yo kayak mau nganu baune moro ning ratan kuwi. Tekan dindi. Lamping pemirsa. Baune tekan dindi nek. Cantik. Enek sing iki madhep omah. Ini cantik. Mlebu omah baune. Ketoke ya enak bintik-bintikne pemirsa. Malam aja bisa kelihatan. Padahal malam loh pemirsa ini. Warnanya cerah koyo ngene. Cerah. Kelihatan putih sekali. Putih bersih. Harum. Itu ya pemirsa ya. Bunga Wijaya Kusuma akhirnya bisa mekar. Iki mau baso wis anu pemirsa, wis roh mekroke kembang Wijaya Kusuma. Cuman raro dari awalnya cuman wis roh mekroke sapu gede. Wis baso terima kasih wis iso roh sak umur-umur kembang Wijaya Kusuma ki kaya ngono nek mekrok. Ambune harum ngungkuli parfum. Wangi. Baso terima kasih sing wis dukung channel Mbah Suginawan Desa. Semoga dilancarkan rezekinya, sehat panjang umur. Wis ngene pemirsa, sampai jumpa besok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.